Loh, katanya ning ndi neh? Mas. Ngono. Iki lek diceluk dalem sayangku. Helm sayang, Kune ndi kune? sayangku, cintaku, puas. Maksud darmaji rene, ya. Sak sithik-sithike potonganmu iki biasane iki minimal 500.000 Mas seminggu Mas. Iki masalahnya kok guru piro? Gak enek 150. Lah iki sisane ning ndi selama seminggu iki? Sisane ning endi? Ndang, jelasno. Pakai ngopi, karo cacah. Ngopi. Lah nek mau ngopi ki pening Amerika. Ning omah ya nek kopi, susu ya enek. Susu karena ada, tok. Aku gak cukup peperan sakne gak cukup. Jadi buah kowe adol manuk, adol apa wis pokoke minimal iki ya seminggu 500. Manuk karek sitok mbok kon ngedol. Lah engko bengi cekelan opo?